Purwo Madya Wusana. Megah babaring pawiwahan kang winengku Bapa Surya Sumarno Ibu Suharni. Sinangguyung kadang-kadang krida dharma ingkang sabiyantu ing karya. Kula ing mriki sawetawis ingkang kawarang sinaraya maratitisaken menggah lumaksananipun tata cara pawiwahan nglenggana kathah kalepatan kathah kekilafan anggen kula matur. Awit taksih jubluking pangertosan basa tuwin sastra kula. Kula tansah nyuwun lumuntring sesamudra ing pangarsa. Ugi makarya sareng kadang-kadang sound system New Putra Sumber. Video syuting Ardani. Tata rias dekorasi Usi Elvas. Ugi kadang-kadang campur sari tokek Sekar Mayang. Nglenggono kathah kalepatan tansah nyuwun lumuntring sesamudra ing pangarsa. Kunturipun sagunging para tamu nderekaken sugeng tindak. Asesanti Jaya Jaya Wijayanti. Rahayu Rahayu ingkang sami pinanggih. Panutup ing atur wabillahi taufik wal hidayah warito wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, salam Indonesia. Dun.